Blorok. Apa nih sing blorok, Dok? Iya. Lemute nek kampungan iki. Oh, lemute mlorok lunyu mergane apa lapone? Mergane udu sing amblas. Oh, sing amblas. Kuwi sing amblas tak katok nang dhisik. Oh, sing amblas, nah. Pak Birun. Dadi tukang akeh. Dadi istirahat. Mlenteng dhisik. Musiknya di kalem, santai. Biduannya ora tekan. Biduannya libur, lagi ngojek, ngojek. Sinyalnya di kalem masih. Lagi ngojek sit. Wah, itu masih gak dikerasin bos. Sinyalnya. Lena. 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 Lena siapa? Lena kasih. Cok gak wajah cilik kayak. Cok kecil. Selamat malam, selamat malam. Lagi pada medang, lik mama. Nek mama hadir ridho ilahi. Oh, sukong rapet. Kopi, kopi. Kopi. Kopi do. Kopi do. Pak Biron wis lagi nggawa kopi. Kopi gula aren. Kopi gula aren. Selamat menikmati mengopi-mengopi. Menglinting juga. Monggo, monggo. Wis wayahe-wayahe maghrib. Oh, Pak Birun gawe kopi. Hmm. Pak Birun gawe kopi. Kopi apa kue? Kopi gula aren. Kopi gula aren. Enak Pak, kopi ireng apa? Apa ya? Kopi ireng ora enak. Ora doyan. Pak tahu. Pak Birun dahar. Dahar. Oh, ngesit. Oh, ngesit. Oh.